Aja kok empet lho, Nduk. Los. Sound system ya penak iki kagungane panjenengane Bapak Satam. Wah, mboten anu kok. Mboten patek ngerti nek bocah sik SMP kelas 1 suarane iki jan tenan kok Diomongi kok. Ya muga-muga aku belajar dalang iki muga-muga bisa lancar sok kono iki kadang kalane tapi nduk aku ya ora janji. Lah anu ya tak culek kan tak celuk kok. Iya. Kok culek ya. Tak celuk nggih kesusu kok ngomong iki. Penak Nduk dirungokne karo ngrokok. Awak yo kesel baune tuwek. Kono Nduk. Nggih niki saged tetenar kayak kados ngeten niki. Masalah niki langsung streaming lho niki. Alhamdulillah. Nggih pokoke ketoke teng mriki niki cara penggemar mboten sepinten tapi weh niki negara pundi mawon niki saged mresani saking iya ngono ya Nduk. Thailand mawon anu menyimak. Lah ya menyimak nek tahlilan kok omong-omong ki jan engah-engah. Streamingmu ki jan tenan teko ngendi-endi, Nduk. Muga-muga bisa lancar, bisa langgeng. Amin. Kae streaminge saka Barata FM Trenggalek. Oh, Barata FM Trenggalek. MM. Nggih, Trenggalek. Wis, lanjut, Nduk. Sawan menyang kota gede. Nano. Ayo, Nduk. Terus yung-yung selendang kuning kang saking bukit suara kurang tremono ning wasesa ngungro ngungro marang tentara Nano. Ayo. pijer ngincangake alis terus no sasi depan
Nduk. Nggih. Aku nyawang jogete Pak Dukul persis kaya den-den sawah. Emang gegerne manuk kok. Kaya damen diuntel-untel ki didudut. Nggih rusake manuk kula niku nggih gara-gara den-den sawah niki. Wah, heeh. Matur nuwun, Nduk. Ayo lanjut. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masak isine apa wae senadyan sesidep Ya, dindang gune. Ayo ya. Luwe becik paten aku timbang perpisahan ringgih selistio wangi sampun dono marang kula warga lewat kincane alismu kaya basa kelandan rasane serius wangku aku isih mampu Wah, matur nuwun. Sisi